Duit pecahan 1.000 palsu iki ditemokno petugas pas ngonono operasi justisi protokol kesehatan nang pasar tradisional Deso Temayang, Kecamatan Temayang, Kabupaten Bojonegoro. Pas erono polisi, salah siji bakul nang pasar Deso Temayang, Jamini, sing dadi korban ideran duit palsu, langsung marani petugas ambek ngaku mari entuk duit palsu. Jamini yo ngaku gak roh sopo wong sing bayar nggawe duit palsu pecahan 1.000 iku. Pole waktu iku dagangan lomboki rame diserbu wong tuku. Dhe'e buru sadar nek duit 1.000 mau palsu, pas mriksa mbarek cara digrabak gawe tangan. Sauntara iku petugas Polsek Temayang sing entuk wadulan Jamini ngomong nek wis ana loro bakul sing dadi korban ideran duit palsu iki. Teko ketatian iki, petugas ya wis ngamano barang bukti loro lembar duit 1.000 palsu kaya kepentingan selidikan. Saliyane iku petugas yo njaluk nang poro bakul lambek masyarakat cek luwe waspada mbare onoe ideran duit palsu. Apa maneh saiki wis nyedhaki riyo yo Idul Fitri. Samsul Alim, CTV.